Prabu kula aturi lerem. Iya, iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula njenengan ayu pun Kresna. Oh, iya dalah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kuwi kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu Lerem. Iya, iya ning aku njaluk. Kresna won madhep rene kowe. Malah dhuwur karo Baladewa setan alas. Iyai. Iyai. Wonten dawuh madhep rene ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangune kok guyu. Kecilien. Doro wayap doro jagat kok Prabu ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumarang kinipun gandrung kan anak kula inggih menapa ning ngendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing ngatasé Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon wekasan kahanane kaya ngono kuwi Bapa Durna oh lha wonten maring adawa mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kanipun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika kawontenanipun kados pundi oh menika menawi dipun elekaken nesu angger menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara oh niki wau pun ngententeke dhuwit ora karo-karuan apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarapati sing kira-kira Ngastina ora ana dituku mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wontening Saroja Binangun menapa kula menika wong tua kurang angripun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mekaten bapa iki nggih Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus padha kanthi rajo sak praptanira Lesmana Mandra Kumara nunamit pasang kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang siwa siwa Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk wonten ngarsa paduka wa siwa Kresna Kresna sinayang nanggelung jagat dewa Bathara iya iya nggih tak tampa pengestuning wangmin Ndarawati tampanana kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun duh anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilane ati kula inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo Endang Loro Temon Kulon Progo temon menika rak Kulon Progo kuyat majaku atmajaku wanita
Atmojo Putri ingkang wewangin dang loro temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wah. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matur karo Wak Menggarawati yen kowe pengen daup karo Endang loro temon. Kacarios Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang loro temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang loro temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe menang kula duwe Purbawasesa nek kira-kira kula matuk karo Endang loro temon ajeng kula daup nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Wis mono wonten dawuh wa aja jejering wirang karo Wakming Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang loro temon. Sing wigati Endang loro temon kuwi aja tok tampik wujude kaya ngapa tampanen wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo Wakming Mandura. Aku ing kajibah nglamarke Endang loro temon. Nek nganti Endang loro temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampek sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang loro temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresno? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani yo. Sing duwe wenang tumraping Endang loro temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang loro temon dhewe. Disronto sawetara, mengko anakku tak tandingi. Yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wawel maring ngakat majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang loro temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning umer kaya santen. Duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang loro temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang loro temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang loro temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk
ngaku nami endang loro temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo. Iya iya. Kula meng cerita. Iya iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bareng ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kali guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kali nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Loro Temon purun kali kula. Boten sronto rasane ati. Boten kuat nyawang Endang Loro Temon kula gliandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki neng kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang Loro Temon kula tibak kenten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula bareng kula grayai kucing Candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mle jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane Bapak Durna hus ora sak kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jama-jama. Ya wis ben, wis rasa tok gagas karo gagas. Mulengeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadembal kula Petruk semawur kula Bagong Dumrojo tanpa harapan kanca cingah kang sampeyan mulat sanemu Bathara wayah para jagat kula prabu dari ngantos paripurna angin kula ndangu dateng atmaja kula pun Lesmana Mandrakumara menika kadidene sowanipun para kawan lho la iya la kok iki Petruk karo Bagong Dumrojo tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati sajaya ana wigati Kresna timbalana apa wigatine Petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggah ing langgung mrayogi ya Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe padha arjo sakraptaniro kono kawan Petruk nunamit paseng kaliman labi tinebena iki lho deni demuk tuwaing tawang tuwang sinuwun tinepan ing tulak manu kemarang kula ngaturaken sembah sumeng kenging mahabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun Pono kawan Bagong padha arjo sak praptaniro tan sampi nanging kami dadan nering sambi kala suwanipun ngabdi pun pono kawan Bagong masih bersama Bagong
Wak pupuk sirahe ora. Marang kula ngaturaken sembah sumung kemeng mangabekti kula konjang nggih sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Hi, kula kanthi truk. Padha rejo sapratamu. Sinuwun Mandura. Yo. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponokan Bagong padha rejo sapratamu. Neneng sambi kala tansah pinayanganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura iki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa iki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, menakan Petro Pandarjo sak praptamu. Prembandurna. Ha. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Prembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun ninggo jimat paripih. Bagong Pandarjo sak praptamu. Lho, Prembanduran. Durna. Heeh, Durna. Bukti kula kunjuk menemban. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Ya ya Bagong wis ora kepenak. Petro Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Senjaki wilujeng. Petro Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lha nggih. Wis-wis ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Kamu dadi RT seminggu kok ngleleng murah jamak-jamak. Lah ngopo dipecat kok? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki ki anu ya mboten iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kebar ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuran ta ambo pilih wonten pak kula nggih kula monjo atrasa paduka sinuhun Prabu. Kresna ing Ndarawati iya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho, diutus dening Bapakmu Semar nggih. Lha wigatine apa pono kawan? Mugian dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Anake bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni le kowe iki anake sapa kowe saka ngendi kok nangis neng kene. Lare niku bingung kula niku mboten duwe omah mboten duwe dadah mboten duwe pernah kula niku ora ndek bapak ora ndek simbok kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng riki niku janjane kula niku anake sapa terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong kalih sawetara masyarakat punggawa-punggawa masyarakat
disekseke sisan teng ngriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pito, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Dik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelange. Lho, semelang perkara apa? Saploe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet apa? Heeh, ketoke. Aku piye? Are tak kekke kok. Lho. Are tak kekke. Heeh. Amargane aus males. Jelek. Lho, aku iki sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku du penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kuwi mudhar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok mudhar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sren menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sren menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene. Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon? Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri iya wadon. Sampun dewasa. Ya wis pantes yen to omah-omah tekes wis ndungkap dewasa. Welah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar kita iki yo kaya dayong ini ki gak wala semuanya barang kita iya mengharap do kepingin ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik disikan ini nganti adewi kalah disik Bambang Senet adimu yo adiku mengko kagol kagol gelan hati ini woi karaku malah ngerkosa li neng-nengi karo Bambang Senet guna iki Dora Trimo Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, mun nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh terus. Bone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning kocluk. Wis cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuwuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik.
Menika saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Dalor Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun nindak Lor Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dawuhaken ngantun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Resmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petro. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng gone mboyong Ngendang Lara Temon. Mergo Lesmana gone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Ngendang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adik kula nyawane adik kula Bambang Senet Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate ale kula Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajem minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik iki ora perkara kalah dhisik Gum sabar halus wae sing tenang sing ikhlas sing sabar ora usah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi kowe meneng ora wae ora meneng gak jupaki sisan kowe santai meneng urusanku iya meditku engko ayan niki ora perkara kalah dhisik sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora tur sampean kudune iso menggale sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Batara Wisnu lho komeng sakepenake dhewe anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean lho nyang sarake perkara piye Bagong nyang sarake piye ora sak penakmu durung ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati sik iki arep gayeng ki truk kowe tenang kowe tenang aku tratapane tratapan kono minggat to ngono kok wedi Sinuwun Mandra wis melu omong aun dhek cangkem kok nang melu omong tenang wae to niki ora perkara kalah disene perkara sampean niku nyeng sarake karo anak sampean nyeng sarake lire piye dasare wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh nek Lesmana niku nuwun sewu anak ratu ning rada kocluk apa sampean ikhlas anak sampean ndak ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk apa sampean iki mang pikir saniki mang petong Bambang Senet niku bagus ora bentuke ora kaya kuyok ora kaya petro ora kaya gareng ning bagus ganteng nek ento anak sampean arepa Semar ki mong kere arepa Semar ki wong ora duwe
secara lahiriah. Waduh. Panjen Semar niku kere, neng batiniah. Semar niku titi sing sang hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Rama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Moko sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon daop karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rawe rantos marang marang bakal tak putung legane atiku. Manus maring jajaran skor kareng bawono iblis lanat. Wah, buku karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajat gede bal pitu lukur wong arek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kok kurung jegrojokan. Nerwetek kaya bethe sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh. Hmm. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nek timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Wah. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Apa wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing buri muleh. Lho. Arep linggo sing buri muleh ora. Ana Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kok kita jar bukan? Oh iya ding lali. Kok kita jar bukan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sang dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kuwi? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu. Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandra Kumara. Tekane Nurgoro Ndarawati dhisik bolo dewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang sing mau dikandhani nek endang loro teman bakal digarwa dening Lesmana Bandra Kumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis pratapan niku. Gong gagah. Wah, gue cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkaraku, sinuwun Mandura iki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santui. Waduh. Santui yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Hoi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Bledewo. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Bledewo. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Bledewo. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong apa Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula
ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dhawuh karo Endang Loro Cemon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan oneter kate dayan. Jar. Aku ditenan kok iku. Aku tak metu dhisik yo. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti apa nek netre kadidayan? Nek pancen wani karo bola diwong nanti papan wong netre kadidayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan wong netre ayo dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyo ngendang lara temen wah mati dereng aku bola cahit dan kan bagus ayo menung suara wah menung suara tanyan wong edan wong sing nantang dee kok ditujoke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsu karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsu, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsu Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae, ora gelem metu njaba atok kenang-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Cemon. Ayo brabre tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Iki mantane lanang ala. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Cemon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu orang ngunak-ngunak wong tua mata-mata ke. Ayo orang semingkir seko negara Ndarawati Bagong yang harus ngamuk kalau gue ini semua. Iki yang ono ono kanan kaya ini kok Sentyaki Minangka Senopati Ndarawati meng menang baik karo bebi. Hah? Aku harus nesuri sawo-sawo tanah sani ya wis kapok kowe seneng kowe angguyu ta kowe ana wong ditotong iki kapok kowe mboten lho Den wani kowe mboten utawa ya ono prek ya wis ya wis wis ora ono sing tak seneni. Hei sama kowe nami kula tariem
duwe bojo ora? Sampun peci ah. Mati ya? Nggih. Corona berarti. Nggih. Aku ya dadu. Duda. Duda kok muni dadu ora? Kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye ta? Wis. Kok koyo wong omongan ning dalan wae ora bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus koyo ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwakke ora kena koyo ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adikula kok kon mule niku teng ati lara. Arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang manten wedok. Iya, heeh. Ya terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak. Endang lo temen timbal nomor ini diri ngislahkan dawa nah ngono terus adil orang-orang Dewa menopo Romo Rabu ya mergo saka kasuwestianing warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan mergo saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin mengku kawan sira Atmaja kuwi ndang loro temen rawuhing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya iki Lesmana Mandrakumara bebarengan karo sowane ponakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin lamar kelawan Endang Uratemon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet nggih Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Brajing Ndorowati Rama Prabu piye Gustining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun mesti jodho dhawuh kula tartentu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu istunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye
sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula lados siwaton saged ngaturaken nerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penindang loro temen kowe nyuwun nerubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang nulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan lokananta klayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan lokananta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nanta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim dengkulmu ngocet sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana kayu keplu klepu orang guyu ratu kok guyu lha wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gak sinom udu sinom parijata orang nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan lukananta kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan Bang Aleng golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi wo. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis lah. Bang Aleng entuk ndang lara temen kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndalara temen. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah setruk. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal Jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten enten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Oh,
Adawa Setyaki. Wonten ing barat. Utawa wonten ing barat jin. Tak kira mung mergo kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina. Samengko mesti bakal dadi dharteng itu manduk ana ing perut Jendrawati. Hei, kasinggah mekaten. Tantanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradat. Upama dadi Bandayuda, aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula. Mriki misraken dawuh. Babar pisan budhal kang padha ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi ingkang bakal merpeki lawan Koko Prabu sarta misange padha andon pupu. Pamalaya riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kuna para sata Kurawa ajrih lan Petruk kantong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken lan Petruk kantong bolong. Lah ra apa. Gedhabyah kok kan cacah ngredo tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Eh Petruk kantong bolong. Ora minggat kono kono dhuwur wancu cetakon tusuk glandang negara Satya. Gong gong gong. Hey, wadai wudon di pelatat. Wiki wudon tau wudon. Wudon kok neng dodo. Ayo men nanti kula dhewe-dhewe. Neng ngapa e? Mungsuhmu teko. Mungsuh ku sapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus maling jajanan sukurtaning bawane iblis lanat Petruk kantong bolong ora minggat gredel nenggolo. Durung tak. Baladewa Melayu aku ya Melayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapae? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tuduhane? Sik to, sing ngomong ora kowe to. Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek kana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-ndoni wong wani ya. Nek mati. Mati manggre dices ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketok. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotam panara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adiku cah bagus. Mir semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petruk ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku iki merapal.
Ngrapalopo. Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Mongko nek motos meniki iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to. Mundira-mundira. Oh iya. Iki aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku ngrekoso uripku mati saka Kiai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancura. Weh, matane. Loh. Si. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh. Loh ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki si. Kowe Bagong to? Heeh. Wih, ngilwa leh, ngilwa. Gue, nganu dah, gue pengilang dah. Gue, cilik, ongotan gaya. Gue masih tok kayak kita talekin gon sepatu dah. Ada. Gue sang ongotan cilik kita talekin gon sepatu terus tong gue ngijen katok ikan jangan jamu ada. Urak trik bijan nora. Aku biasa ngono, aku ngerti katok ibu jumu kok. Wih, lu sikut mutar wira. Ngapai? Yo, lu tulang rupamu. Yo, jaget jembare ora jamak. Geleleng yo. Awak iso dadi bodho dhewe to? Ampun ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ora jamak-jamak. Jagan dhewe wae. Iya jagan bae Cungkoro. Eh Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tro kowe. Mung dadi batur sedelo kok. Menantep hatiku. Oh iya. Wonten jawuh sinipun. Petro ngandung ngono. Wonten jawuh. Sawo sing gedang sing ora Petro. Sinuwun Mandura. Wih, celelelelele bakun cepet celele. Wah ora ngono. Kok dadi ngleleh ya. Ah, Pak Jan iki griyane iki top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati gak sebagai Baladewa. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto, kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Betul kan ngono. Wonten dawuh sini. Mundura pada cecekir raimu. Oh iya, ngistakan jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Are mudar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku gawa apa? Lah gawa apa kowe? Pusaka. Aduh. Kono gawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndhe pusaka ya. Gumun aku gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wae rampung. Manus maning jajanan cukup nang bawana ya. Prabu Baladewa ora anteni nang kene kene ngadue. Oh, apa iki? Thank you.
gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki manungsa ora katon ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo mana? Edian. Iki nak miturut suara nih ki. Orang panggil ki suarane Bagong. Bagong siapa? Ojo ngawur gue. Nengkini orang no Bagong. Sing ono Prabu boleh tau. Hus. Baladewa. Baladewa. Nah, boleh tau ki berarti Ambeien. Prabu Ambeien. Setan lah tatanan. Kok iki Bagong menungso ratatan kok iso dadi Baladewa kowe kok iso dadi Baladewa oke sewan sandangan wayang uwong ora bakal kekurangan aku walah panas wani jajalan wani ngembari mana mau seno to mantru ora Baladewa jajal kiai Nenggala modar kowe kowe wis ngerti urung iki apa iki lek kunjul nang bengkel reparasi Honda dapur orang guyu ya kok ngomong pusaka aku kok guyu ini apa setan atatanan bolo jelok kok gawa kunci Inggris sana nih ayo kok ada ngapa wah manusia nih jajalanan iya apa ini lo karo saya dewe kok lali iki kiai Nenggala saya rasa ngeleleng iki apa ini pusakamu tak untir tak kendok ke coblok sekerupi iblis larat ngino alo Baladewa mati dari aku mati dari aku Setyaki, wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken ora. Wah, ayo. Mati kok Prabu. Kok Prabu? Mati enek kok Prabu. Hei, Kresna coba pisah. Ayo. Kok ora bulat kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawan gawa nepsu ing ngados mekaten menika. Cocondolo satra pangadat mulya lan jogus. Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil iki piye? Ah cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kowe dengan ayu pun Kresna. Iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana. Wale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu Lerem. Iya, ning aku njaluk. Kresna won madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madhaparana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki.
Ya, Gresno ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo eh kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ra? Kowe ngerti ra? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Pemenjenan mereka ya kurang gawian, ngeladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawian, pun aku gawian oke nek gelem. Kok Prabu? Iya. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rape. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki? Ora buka singgih. Podho becik sampeyan sami jan. Ndering sami kok ora becik. Syukur, syukur. Bolo dewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki kok iki. Wah, setan asu kula atas sing Mandura mulo kembang karo Bagong loro atiku. Kok Prabu? Kula aturi sare sawetawis ya. Sebab wonten atur saking Kang Putra apa nindang loro temon. Lho. Endal loro temon bar biatur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watur saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dipanggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang swastya ing warni saha dewa bagus ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula wingkingipun loro temen kok ora bu. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta. Kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodoh kudu dadi kepanggil reruba dawuh Lesmana Mandrakumara. Kasinggihan mengaten ya, Kresna. Bakal lak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dawuh karo Endang Loro Temon. Kok Prabu sembah kula ingkang ngumring jengkar waduka Kanjeng Kakang Prabu ya, Kresna. Nyai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba apa panggil saking pinanganten putri? Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung kang bisa tata jalma. Sak banjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani wanara Kusika Seta. Wo, wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusika wanara. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken para Prabu Baladewa Bagong. Weh. Kok anggo Bagong? Apa anggemu aku ora ngerti ya, Wi. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane kok Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi bola dewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo bapak mar aku arep dinenggala karo bola dewa. Aku tulungono mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maksleb terus kula dadi bola dewa. Lah arep Salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP.
Dewa Sinuwun Dorowati. Iya, lha iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujud e ngenten dhewe kok. Kuwi lha yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengkara lho wong amu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyune. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine noto ing Ndorowati. Mestakane noto Mandura Prabu Rodo ing dadosan saking kene ora bagong. Den grayang ical wujuding noto Mandura Bali kaya wingune wujud kene ora bagong. Iso dadi Baladewa. Wah, niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omong e, Mas. Nanggo sumuk ngene. Bagong, Nen. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk, Truk? Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeneng mlene iku nek nganu paring dawuh ora ro Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judul. Gamelan, gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta, kayu keplung. Klebu. Kayu klebu Dewandaru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis pupus. Oh, pupus. Pupus. Cimlek jinde pari jodho kencana wis ming kuwi sing nabuh warga laras kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh sing nabuh 100.500 negara wis kowe omong bapakmu mengke sing matur tak kula lek bakul ndak ora rampung ya wis kena bali kok nggih. Mamit jenggun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Langsung tak matur bapak supaya Bambang Senet nang diulih iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulih. Kusil tak pamit. Ya. Bareng matur jenggun. Ya, Bagong. Sewu alapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kidal kidule ngatur kula nggih mangkat. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun bapak babakan perkara pamundutan pinanganten putri ngono ya gumun cawe dosane jan aneh-aneh ping arep rabi kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta iya ora tenan lan nyuwun mawon nggih ya sing ati-ati nggih bareng ya bareng terus iki ya sing ati-ati aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis dijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak oke ya iya lah nggih kok ana ngono nyemangi ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene nggih pareng sinuwun ya sing ati-ati pareng dalan iki ya sing ati-ati monggo ya durung karuan ya cok niku ijabe sukses ya ta ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo ta bayang ngekei 10-10 ewu paling malas oh harap jaluk duit dong ya sepengku tak sangoni Basuki wah Basuki numpak pit untuk
iki ora Basuki, Pak Basuki SMA. Wis ora ono iki dalu ngenyen mangan ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang mitran ing asto aneng asto Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengko Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok ora bu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ning Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal sowan ning Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis mbak ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Gusti luwih dhisik mesti bakal tak aturake anak kowe ndang loro temon. Ora buasi nggih mekaten. Kiat arah sing manah kulo, nuwun sewu Raden. Menawi dipun kemarengaken kulo badhe nila krami. Panjenengan satriya gagah pideksa budhek wok simbar jojo.
Mongko nembe menika kula nyumurwe dhateng jenengan Raden. Menawi dipun warangaken kula badhe nyumriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun? Sinuwun. Yen sampeyan takon kalawan aku, apan kepara nyata yen ora nate ketemu kalawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa. Wondene negaramu mapan ana ing tanah Hindi. Mekaten. Ditepungake satriya Injo Dewati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara. Mangga piye? Menapa jangan dika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa? Ya pancen bener mengkono. Waduh lah dalah jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara. Bebasan kejogrokan Wukirsari klepening samudra madu. Manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat. Ing saestu jagat menika persasat ngantos keberbegen dateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara. Waduh Raden, ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Ya, Prabu Bisawarna. Namung kemawon ndadosaken kagiyat sutaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking nuswa Jawi tapting tanah Hindi. Menawi dipun kepareken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. Iki wonten timbalan. Ngertiyo. Iya to Prabaku ana ing negara Singgela. Sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan. Jos senajan dudu kekarepane Werkudara pribadi. Nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kelawan ingkang aran Kyai Semar Badranaya. Jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa. Luwih dhewe kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi. Dereke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrupiyen? Menawi kula mboten meranguli dhateng Kyai Semar nanging nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuhun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuhun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu ngaturake srah-srahan Nalindra Sewunegara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewunegara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamarane ndang loro temon Sinuwun Prabu Bisawarna niat langening kalanggiwan aglar pandhan moncar tinonar kakonang surem sorot ditahan padang kasoran pacaring punameng kekono dasari mongso katigo Raden istri pun awrat menawi Nalindra Sewunegara niku kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dateng Karang Kadempel namung emuti dateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadahi ras laos-was kuwatir salebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra Sewunegari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anipun mula kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna.
aku percaya marang kowe luwe dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kedempel laku ning ratu sewun kula tak pasrahke marang Sinun Prabu Bisawarna inggih ngestaken dawuh namung sembah kula ing ngendharaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Rusa Jawi ya Prabu Bisawarna Yayi Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Yayi menapa dadi jangkeping Ratu Sewonegoro dawuhna mring kadang-kadang mburi. Supaya budhal marang musuh Jawa jumujuk nang Karang Kedempel. Dadi srana lumaku ning pawiwahan pinanganten atmajaning Ki Semar Badranaya prasta dapat duka. Parnganti dateng sanggaring para kadang Nalindra Sewonegari sing adat Jaya bocah cilik Singaludra mburi ngestaken dawuh sinu. Agampyak lakune ratu sewu raja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nusa Jawa datan kawus lampahing Sang Werkudara emapan wonten ing kayiwangan Suralaya Tokan gilar wangsit pindho kumbang ngajabing tawang ing kakang radu menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kamu kaya wau sonten pun sumuk inggih kakang jebul menika wonten suwanipun Arjuna dalah perkinsong warudak yang pak papong mbok bolong kali cedhek sapa sing gawe Janaka sowan mongko kanthi gadhep badan wadhag. Tumule katimbal ana menapa wigatosipun, Di? Arjuna ulun paring dawuh. Udur Arjo saprapta kita, ulun. Niring sambi kula sowan kula tebi saking Rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa wangadi pukulun. Sowan kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Sebatu sak mangke suan ngabian pro paduka pukulun ingkang wigatos dinten sak mangke kakang Semar badhe gadah damel mantu inggih menika mula kramaken atmajanipun atmaja pupon atmaja angkat ing namipun Bambang Senep pikantuk putri saking Darawati apa sambung rapeti kalawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka kakang Semar mboten badhe kelampan andhau pakenat majanipun lire kepilih krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajudu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas deboksu asa kupus cindhe parijata kencana gamelan luka ngonto ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing Karang Kedempel mila sowan kula nyuwun ngambil
menawi sampun kula aturaken dhateng Wang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wang Adi Pukulun paringa ngampil menawi sampun kula aturaken menika Wang Adi Pukulun. Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Arjuna undem timbalan teko kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujanggara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru gedhang mas debuk suwasana cindhi parijata kencana sartane dewa sak judu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembali marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang sago munggah ning kayangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Ah mangke yen dimangkeri yen dayang pak pak pong bu bolong kali cedih sama singgawe ya sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nyuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kaos Candra Dimuka menika dos pundi tur malah monggo kula aturi nglejah kula aturi mekan menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak rajang perbatang nyangkrak dateng panguwasing kapura Jawata menika mboten lha temut lho Di Kakang Semar menika ingkang raka piyambak langkung-langkung Janaka menika lha nun sewu Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan wangsal wangsul dados jagoning Baladewa lha ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru gedhang mas debongso sapa sindhe parijata kencana dewa sak jodoh menika kok kawratan lha nun sewu lho nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempen nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho lha geger Semar munggah kayangan mubal-bal entut lha aduh dewa bubar kabeh opnam kabeh dewa inggih Kakang inggih dimun dipun suwuni ngampil abote sepira to inggih lajeng kepareng paduka Kakang abotipun sparingi ngampil gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru gedhang mas debuk suwasa Gusti Ndi Parijata kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodo ah menjane kok supe lho ta dewa sajodo niku ya anake Kakang Ismaya piyambak iki menika pun Koma Jaya kare Koma Ratih niku lak dewa sajodo to Kawanku mojo ya ngenten dawuh pukul wonten dawuh pukul kita ulun dawuh mudhun ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ning Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru gedhang mas debuk suwasa pusindhe parijata kencana gawanen sarta sowana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dhawuh inggih pun sendika ngestaken dhawuh Arjuna kula maring dhawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudanene wekang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit kula.